Ya Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ayat tawhid itu faslun nerangake pasal suci. Bi ahkamil ju'alati ing dalem nerangake pira-pira hukume sayembara. Jelaskan tentang bab sayembara. Kata di antaranya itu membuat sayembara. Sayembara itu mengharap sesuatu dengan memberi imbalan. Wa ya utawi ju'ala iku bitasli siji kelawan maca wajah telune jin. Wa makna ya utawi maknane ju'ala luwatan ing dalem cara bahasa iku ma perkara yus'alu kang didadekake apa ma lisaksin kedue seseorang ala sayin ing atase suci-suci ya anu kang ada wis sapa sakes hu insya. Ju'ala secara bahasa itu memberikan sesuatu terhadap orang yang mau melakukan perintah diri kita. Misalkan biasa yang bodoh, sapa sing iso ngentuke barang sing ilang lungguh engko bakal entuk dia. Kuwi jenenge sayembara. Wa syar'an utawi dalem cara syarak iku iltizamu mutlaqin nyanggupine wong kang mutlakake iku iltizamu mutlaqit tasarrufi nyanggupine wong kang mutlakake nanjaake iwadha ing ganti makluman kang dingerteni ala amalen ing atase perbuatan muayyanin kang ditentokake au majhulin utawa sing ora dingerteni limu ayyanin maring wong kang limu ayyine maring wong kang ngertentokake au wiri utawa liyane muayyin. Secara bahasa wau memberi sesuatu kepada orang yang mau melakukan perintah diri kita. Sedangkan secara syarat memberi ganti orang yang melakukan amal yang tertentu atau amal yang tidak diketahui dengan imbalan hadiah atau pemberian. Misalkan sayembara sapa sing iso nemuke spesiesku sing ilang bakal untuk rokok sak slop. Nah, ngono misalnya iki jenenge ju'ala utawa sayembara. Sapa sing iso goleke barang sing tak pingini, modele kaya sing tak pingini didudoke fotone, didudoke gambare engko bakal entuk ijon sing rupane apa dia. Kuwi jenenge napa sayembara. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ju'alatu tawi angkat ju'ala utawa angkat sayembara iku jaizatun menang. Jadi diperbolehkan. Minat torofa ini saking arah loro. Minat torofa ini saking arah loro. Torofil jaili. Yo arai wong kang gawe sayembara. Wal maj'ul lan wong kang disayembaraake sapa lahu al maj'ul.
Jadi ada dua arah atau dua model. Yang pertama orang yang memberikan sayembara, yang kedua orang yang diberi sayembara. Sayembara ini biasanya bersifatnya umum, semua orang boleh mengikuti. Hampir sopo sing iso nemuke, misalkan sing iso nemuke barang utawa golek barang sing ilang berkumpul tak wenehi hadiah. Lah sing gawe berita ngono kuwi jenenge jahil, nak sing golek jenenge mas'ula. Wa huwa utawi ju'alah iku ayas tarito yang toh nyaratake sapa jahil irad didolatihi ing dalem balekake barang ilange jahil iwadon ing ganti makluman kang dimergani. Mengembalikan barang yang hilang atau mencarikan barang yang diinginkan dengan memberikan ganti yang sudah diketahui. Misalkan anaknya hilang, sapa sing iso nemu anaknya, belek ke anaknya, yo kok delelah, ngono kuwi anaknya ono sing hilang. Sudah nemu anaknya engko entuk ijol, misalkan untuk ijol motor, atau untuk ijol sepatu, dalam bentuk barang yang sudah maklum, yang sudah diketahui. Kakau limut lagi tasarrufi, kaya dene pengucape wong kang mutlakake nanjakake. Contohnya ngene iki man utawi sapa wong iku roda balekake sapa man. Zalati ing bondo to barang ilange ingsun, falahu mongko iku keduwe man kada utawi mengkene-mengkene. Sapa sing iso nemu barang ilangku tak wenehi 1 juta, atau tak wenehi 2 juta. Delalah duwe sapi meneng sapi. Delalah sapine bedal ilang. Gawe pengumuman, sapa sing iso nemuke sapiku tak wenehi duit 2 juta utawa 2 juta sebagai bentuk rasa matur suwun. Sing duwe kan ngerti ciri-cirine utawa identitas sapine iki ngerti. Mesti wong sing duweni barang iku peken karo barang. Walaupun wis diblawurke, walaupun wis disliwerke warnane, ning masih ada ciri-ciri khusus tertentu yang diketahui. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza radda nuling dalem nalikane balekake sapa man ha ing sing iku wau roda lolati iku mau istahaq mongke iku ngehati sapa arro wong kang balekake dalikal iwado ing mengkono lah ijol al masru to kang disyaratake. Delalah nek ana wong sing iso balekake berarti dia berhak menerima barang yang sudah dijanjikan, yang sudah disyaratkan. Contohnya itu mau sih iso nemu sapi untuk duit 2 juta. Oh jadi terus sing nemu koncone dhewe mung kek 500.000, malah foto dhewe 500.000 ora iso. Wong janjine mau ampe piro 1 juta. Wondelalah klambiku ilang sing iso nemu klambiku, kuwi klambi kesayanganku. Aku nak turu ora nggo klambiku ya ora iso turu. Utawi klambi sing sangat istimewa. Aku nak klambiku hilang, sing klambiku hilang, wis hidupku tanpa ada dayanya, wis hampa hidupku. Mergo dari orang yang sangat aku cintai. Misalkan menunggu wis sing iso nemu kok tak toko rokok 5 bungkus. Kuwi misalkan sing nemu kok koncone dhewe, ya aja mung tak kalah foto dhewe ora bungkus ya ora iso. Wong wis dikeke ngerti ning awal. Maklum itu sudah diketahui, ya tetap diwenehno apa sing wis ditentokake ning awal kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Lahu maring raddu dibeleke iki hukumnya hukum namun itu hukum sayem. Berarti boleh semua orang itu membuat sayem dan boleh juga
bersifat umum, siapa saja boleh mengikuti sayembara. Bismillahirrahmanirrahim. Paslon ayat tapi iki ku paslon nerangake pasal suwiji. Fi akamil mukhabarati ing dalem nerangake pira-pira akad mukhabarah. Mukhabarah itu bagi hasil. Ini berbeda dengan muzaroah, juga berbeda dengan musyafah. Musyafah itu mau atau akad tanduran karo akad siraman berbeda. Wayau tawi mukhabarah iku amalul amili, perbuatane wong kang nglakoni bi ardil maliki ing dalem tanahe wong kang duweni. Tiba lima kelawan sebagiannya perkara utawa bayarane sebagiannya perkara ya rujukan metu apa minha saking arep. Mukhabarah menjadi misalkan awakmu duwe tanah tapi awakmu ngongkon wong kon nandurke winane kudu saka wong sing duweni tanah. Beda nak disewake beda. Mukhabarah ini berbeda dengan akad sewa beda. Mukhabarah misalkan contohnya ini, kakoi duwe tanah ngongkon ragil kon ngrumanti tanahe kon nandurke tanahe iku mau berupa pari nek cara gampangnya sakniki. Tapi winane iki mau saka kan kakoi. Lah engko bayarane saka hasil panen. Kuwi jenenge mukhabarah. Dengan syarat ketentuan ini wau winai mudah winai mau saka wong sing duweni barang tersebut. Makanya ini dijelasake amalul amili fi ardil malik biba lima yakhruju minha wal badru hale utawi winai utawa wijine iku minal amili saking wong kang bekerja. Wa idza dafa'a lan dalem nalikane nasrahan ke sapa sasun seseorang ila rajulin maring wong lanang ardon ing tanah liyasru'a karena yen tok nanduri sapa rajul ha ing arep wasarata lan gawe syarat sapa rajul la sapa sakas iku wau lalu maring rajul juz'an ing bagian makluman kang dingerteni. Jadi wau wis ada kesepakatan. Inggo bagi hasilnya piro? Arang iki tanahku wis ngrumati. Biasane sing entuk akeh kuwi ya sing ngrumati. Misalkan 64 buku. Sing duwe tanah ora kangelan bergawe ora kangelan nyambut gawe hidup entuk hasil. Yo kok sing ngrumati sing iku kok sing nalikane ngono omone yo sing ngresiki sing bekerja iku wau engko nalikane ana panene ngono ku yo sing ngunduhi yo sing ngerjake iku wau sing kerja niku wau lha kok hasilé dibagi. Bismillahirrahmanirrahim. Makluman kang dingerteni min raiha saking hasil arep lan yujis mengkoran nyukupi apa zalika mengkono lahdahu walakin tetapine an-Nawawi uta Imam Nawawi kam an-menot li Ibnil Mundhir maring Ibni Mundhir ibu ihsaro milih sapa an-Nawawi jawazal mukhabarati ing wenangi mukhabarah utawa akad mukhabarah. Menurut Imam Nawawi ini akad mukhabarah dibolehkan dengan mengikuti Ibni Mundhir. Wa kadalan ibu kaya menggunakan mukhabarah al-muzara'atu kali akad muzara'ah. Wa yaudan muzara'ah iku amalul amili perbuatane amil itu sing bekerja bil ardi ing dalem bumi bibak lima kelawan
angka sebagiane perkara ya rujukan metu apa minha saking arep. Wal badru hale utawi wijine utawa winehe iku minal maliki saking wong kang duweni. Anak mujaroah iku saka wong sing duweni tanah iku nak mukobarok winehe iku saka wong sing bekerja. Yo padha iki maknanya memperbolehkan karena hampir sama dengan akad muzaroah. Wa in akro lan lamun nyewaake sapa malik guru ing sahson tegese seseorang iya ha ing arep ai ardon tegese bumi atau tanah bila hapin kelawan bayaran emas au fiddatin utawa perak. Iki disewakake ne bayare nganggo emas utawa nganggo apa perak. Au sarata utawa nyaratake sapa malik lahu maring sahson ta'aman ing takanan makluman kang dingerteni wirim matihi ing dalem kanggungane. Sahson utawa malik iku wau fi'il mati ing dalem kanggungane malik jaza mongko wenang apa akro iku wau diperbolehkan menyewakan jaza mongko wenang apa akro amalau dafa'an apun lamun ngowehake sapa malik lisasin maring seseorang ardon ing tanah dia kang iku ing dalem arep nahlun utawi wit kurma kafirun kang wakeh au qalilun utawa sithik. Masako nuli akad masako iki berarti akad napa siraman nyewa wong gawe nyirami ke kebun. Akad masako ini berlaku untuk nahlun karo karmun wit kurma lan wit napa anggur. Masako nuli akan masako sapa malik hu ing sakes alaihi ngatasi nahlun kafir niku lho. Alaihi ngatasi nahlun kafir wazaro alan akad muzaroah sapa malik hu ing arep utawa nahlun niku wau hu ing arep alal ardi ngatasi tanah pata jaya monggo wenang apa hadhil muzaro'atu ikilah akad muzaro'ah tab'an krana menut lil musaqati maring akad musaqah. Akad muzaro'ah ning dieloke karo sing jenenge akad masyakoh utawa akad siraman. Paslon ya utawi iki ku paslon nerangake pasal suci fi ahkami ihya ilmawati ing dalem nerangake pira-pira hukume murid-murid tanah utawa bumi sing mati. Iya ilmawat awak mungkin ngurmati tanah sing ora diduweni, ora ana sing duwe. Tanahe wis pokoke bero. Tanahe wis welek bentukane ora kaya ana sing rumah. Wit-witane wis dhuwur-dhuwur, wis rukute raka tuwa. Iku jenenge ihyaul mawat. Ning zaman saiki ihyaul mawat itu jarang bisa terjadi. Mergo zaman saiki tanah iki mesti kabeh wis ana sing duwe. Misalkan awakmu daerah sing iki ndelok ning nggonanmu ning daerahmu ana tanah sing bero, ana tanah sing ora berumah terus kok urip-urip tok resiki. Terus kok jagung nggonmu ora iso. Ngono kuwi zaman saiki wis ana sing duwe. Bismillahirrahmanirrahim wa utawi ihyaul mawat. Karena kala oleh ngucap sapa Ar-Rabi'u Imam Rabi'i. Bisa kisohiring dalam kitab Syafri Sobir. Argon iku bumi lan nalika kang ora ana miliki iku maujud. Lah kedue arep.
Walayan tapi ulang orang ngalap manfaat biha kelawan arep sapa ahadun wong suwiji. Menurut Imam Rafi'i, Ihyaul Mawad iku tanah sing ora ana sing duweni. Ora ana sing duweni, tur ora ana sing ngalap manfaat. Tanah betul-betul bero ora iso aweh manfaat. Misalkan angel tandu tanah tandus, tanah angel ditanduri. Kan ngeten model tanah sing angel ditanduri. Kuwi ora ana sing duweni lan ora ana sing ngalap manfaat. Kuwi jenenge napa mau? Murid-murid kuwi mau jenenge Ihyaul Mawad. Tapi nek jaman saniki saged terjadi napa boten Ihyaul Mawad iki? Ya mungkin bisa terjadi, tapi kecil kembung. Mergo yo saiki tanah iki mesti wis ana sing duweni, wis ana surate. Wa Ihyaul Mawad utawi murid-murid tanah sing mati iku jaizun menang bisa ini kelawan syarat loro. Nah Ihyaul Mawad ini diperbolehkan dengan dua syarat. Syarat ini kudu terpenuhi. Ada dua syarat yang harus terpenuhi untuk Ihyaul Mawad. Nah Ihyaul Mawad ini engko tanah iki berarti mau wis dadi hak milike wong sing murid-murid utawa sing ngopeni rumah tanah tersebut, tanah sing ora ana sing duweni lan tanah sing ora iso dialap manfaat. Tapi dengan dua syarat. Ahaduruma utawi salah siji syarat iku ayakuna yen ana sapa al-muhyi wong kang murid-murid tanah dalam bentuk ya wong sing bekak tanah niku wau. Mone tanah ora karunan terus dirumati. Iku musliman muslim. Yang pertama syarat mutlaknya harus al-muhyi musliman, ayakun al-muhyi musliman. Payusan mulai disunahake lalu kedua muslim. Apa ihyaul ardi murid-murid tanah al-maitati kang mati. Sawaun iku padha uga padha wae. Adina utawa yen kaweh izin lalu maring muslim sapa al-imam pemimpin. Amla utawa ora, baik nanti dia diberi izin atau tidak. Allahumma ya dawuh Allahumma ya Gusti Allah illa ayyata'allika illa ayyata'allaka kejaba yen to gumantung utawa berhubungan bil mawati kelawan tanah sing mati apa hakun hak kailhaman kaya dene tanah sengkerengan utawa gawe larangan kailhaman kaya dene gawe larangan. Hima itu maknanya tanah larangan. Sopo al-imam pemimpin it akan ing sak bagian minggu saking mawat. Fa ahya nuli murid-murid ha ing kitah sapa sasun seseorang. Wala yang liku mongko ora bisa miliki sapa sahes ha ing kitah illa bi'idnil imami kejaba kelawan entuk irine imam fil asofi ing dalem kaul sing sah sing sahih. Jadi Ihyaul Mawad ini mau tidak berhubungan, ta'alluq itu hubungan, ora ana hubungane karo tanah sing dikelola oleh pemimpin atau cara saiki berarti apa pemerintah. Misalkan ini tanah negara pun yang sedaya mesti menemukan di tempat-tempat sing kula yang saya lewati kadang ana sing tulisan ana pelangi tanah milik negara. Lha ku jenenge hima. Kuwi tanah larangan sing wis ditetokno. Lha misalkan ning kono ana sing bagian mriki, misalkan sing bagian kidul ngono kuwi tanahe kerumat, sing bagian lor tanahe ora patek kerumat. Itu kan masih kitah. Kitah itu masih satu bagian atau masih sak cuwile tanah sing bagian iku wae. Lah terus sing bagian mriki kok urip-urip.
Ngono kuwi ora diperbolehkan kecuali ila biirnil imam. Nah, pemimpinnya pemerintahan tidak mengizinkan berarti fala yumliku, tidak bisa memiliki tanah tersebut kecuali ila biirnil imam fil asogri. Jadi orang sembarangan entuk ihyaul mawat atau murid-murid tanah sing mati. Bismillahirrahmanirrahim. Amal dhimmi wa ngapun mutawi kafir dhimmi. Kafir dhimmi wal mu'ahadu lan kafir mu'ahad. Kafir dhimmi itu sing dijamin keselamatan, sing dijamin uripe tenang, sing berhidup berdampingan dengan orang muslim. Ini kafir dhimmi. Ini dijamin keselamatannya. Wal mu'ahadu lan kafir mu'ahad yang membuat janji akad perda. Nah ya, sebab kata ahad itu maknanya apa? Janji. Mu'ahad itu janji untuk hidup tenang, tidak membuat masalah. Wal mustakmanu lan kafir mustakman. Mustakman itu sebenarnya sentosa yang dalam arti tidak mengganggu. Fawaisa mongko iku rawana lalu kedue zimmi mu'ahad mustakman Allah al-ihya murid-murid. Walau adina senajan ngidini lahum maring zimmi mu'ahad mustakman sapa al-imamu imam. Lah wau syarat yang awal, syarat yang pertama itu apa sing kudu digarisbawahi ayatunal muhimus lima. Syarat ini mutlak. Yang boleh ihya'ul mawat ini khusus orang muslim. Kafir dhimmi, kafir mu'ahad, terus apa mustakman ini tidak berlaku. Walau adina lahumul imam, walaupun dia itu mendapatkan izin dari pemimpin. Syarat mutlak yang pertama apa? Muslim. Saya kisah nomor loro, wasani utawi kang nomor loro iku andaku tayen tokono. Apa al-ardu tanah iku furotan merdeka. Furotan maknanya merdeka itu tanahe ora ana sing duweni. Tanah ora ana sing duweni betul-betul tidak ada yang memiliki. Nah, mungkin zaman dulu bisa terjadi. Mungkin 60-70 tahun yang lalu itu bisa ihya'ul mawat. Ning zaman saiki kecil kemungkinan. Wong rata-rata saiki tanah iku wis ana sing duweni, tur wis ana apa surate sing rupane apa sertifikat tanah kuwi. Jadi syarat yang kedua, tanah harus tidak ada yang memiliki. Lam yajri kang ora lumaku alaiha ngatasi arep sapa malikun wong kang duweni li muslimin kedue wong muslim dalam bentuk tidak milik orang lain. Wa bida inu sailan iku dalam sebagian itu rodo utawi dawuh antakuna obo al-ardu tanah iku khorotan merdeka dalam arti ono sing duweni. Wal muradu kang dikarepake min kalamil musannifi saking kalame musannif iku anama sedune perkara kang ono apa iku makmuron diramekake. Wa utawi ma'al anai dalam saiki iku harobun rusak, tanah sing rusak. Bahwa mongko utawi maharobun niku wau iku limali kedue wong kang duweni ma. In uri falamun dingerteni sapa malik iku musliman muslim. Karena ana sapa malik audimiyan utawa kafir zimi. Wala yumliku lan ora miliki apa hadal harobu
ikilah tanah sing rusak bil ihya ikelawan murid-murid tanah. Fa illam yu'raf nulila menora dingerteni sapa maliku wong kang duwe nikmat. Wal imaratu utawi gawe rame dalam arti yo diurip-urip tanah sing ora kerumat malah dirumati iku islamiyatun bangsa Islam. Padahal monggo utawi ikilah ma sing iku wau al-makmur kang dirameake iku ngalun rupa bondo iun kang kesio-sio. Wal amru tal perkorone fi ing dalem mal iku liraqil imami kedue juru bicarane imam sing reksa mal. Cara saiki yo punggawa pemerintah sing reksa tanah iku wau. Fi ing dalem ngreksa mal au bayi utawa ngedol mal. Wahid di samani hilang reksa regone mal. Iki maknane ngene iki, ning sebagian iku padha ana dawuh wa antakuna ardu al-ardu quratan wal muradu tunggalam lil musannif. Annama kana makmuron wa huwa al-ana kharabun wa huwa limalihi in urifa musliman kana audiniyan. Ketika ana tanah sing rusak utawa tanah sing tandus wis ora ana sing mati, ning kuwi dingerteni nek ana sing duweni berarti ora entuk sing jenenge ihyaul mawat. Wong ihyaul mawat ini tadi berlaku untuk tanah yang tidak ada yang memiliki. Lah niki bahwa malikihi in urifa musliman karena audinian walaupun kuwi sing duweni wong kafir ya ora entuk kok dia sedaya terus ihyaul mawat boten angsal. Terus berikutnya wala yumliku hadal harabu bil ihyai, tidak bisa hal tersebut tanah tersebut dimiliki dengan dasar ihyaul mawat. Tapi tanah itu mau wis ana sing duweni, kan tidak diperbolehkan, berarti itu namanya merampas hak atau barang milik orang lain. Waktu wis ana sing duweni. Fakir lam yukraf maliku. Misalkan digoleki iki sing duweni sapa, tapi ternyata banyak orang yang sudah mengetahui nak kuwi tanah ana sing duweni. Misalkan ning sekitar daerah jenengan ana tanah sing wis tandus wis ora ana sing ngrumati kurang puluh tahun ora ana sing ngrumati. Ora itu kula jasa terus dirumati terus diresiki terus ditanduri nganti digarpu nggone dhewe. Padahal iku ngerti nek iku ana sing duweni. Walaupun awake dhewe Islam, tapi syarat sing kedua tidak memenuhi wong kuwi tanah yang ana sing duweni. Wal imaratu islamiyatun walaupun sing murid-murid iki wau sapa wong Islam. Wong ning dhuwur kan disyaratake sing pertama antakuna al-muhyi musliman. Walaupun sing murid-murid iki wong Islam itu tidak bisa berlaku. Fahadal makmuru malun dhaifun. Iku termasuk nyiak-nyiake apa? Bondo. Lah kok sakit nyiak-nyiake bondo iya kuwi ngendheke raga, ngendheke tenaga garing ngresiki tanah kuwi mau. Ternyata tanah kuwi mau ana sing duwe. Fikir di al-bayi. Misalkan nak ngono kuwi orang ngerti iki gone sapa angel digoleki utawa ternyata tanah tersebut memang sudah tidak diketahui pemiliknya siapa. Sudah lama mencari pemiliknya siapa, nanti bertahun-tahun bahkan sampai puluhan tahun digoleki iki sing duweni tanah sapa ora dingerteni. Iki hak warise sapa ora mesti ngerteni. Utawa iki warise ning endi? Utawa anak turune iki ning endi kok ora ono sing ngopeni tanah tersebut dalam jangka waktu yang lama. Maka ning awal didhawuhake fa'il lam yukraf maliku wal imaratu islamiyatun fa hadzal ma'mur malun dhaifun.
iku termasuk bondo sing sia-sia. Wong ora ana wong sing ngerteni sapa sing duweni sampai berpuluh-puluh tahun. Lah engko ihyaul mawati kuwi ora entuk kula jenengan sedaya kok sak senenge dhewe terus gunakake. Mergo iku engko keputusane ning pemimpin utawa ning pemerintahan. Meh fi OBI meh direksa utawa meh didol. Wahid ditandani utawa ngreksa regane mal. Kuwi sing berhak itu sebagai seorang pemimpin. Dengan tanda kutip kuwi mau tanane ora dingerteni pinggone sapa. Tapi dari awal sudah diketahui tanah tersebut sudah ada yang memiliki. Ning digoleki sapa ahli waris, sapa sing duwe iku ora ana sing ngerteni. Lah kok keputusane kuwi keputusan kembali ning pemimpin atau ning pemerintah. Meh didol utawa meh direksa kuwi sakarepe pemerintah. Wong mergo kuwi ana sing duweni tapi wis suwi ora dingerteni sapa sing duweni. Wa ing kana lan lamun ana apa al-makmuru tanah sing diramekake dalam arti diurip-urip mone bero malah jadi subur, mone ora kerumat malah jadi kerumat. Iku jahiliyatan ora dingerteni mulai kang mongko dimiliki apa makmur bil ihya'i kelawan murid-murid. Iki beda cerita wa in kana al makmuru jahiliyatan mulai kang bil ihya. Kalau memang sudah diketahui dari awal tanah tersebut atau daerah tersebut tidak ada yang memiliki, itu bisa mulai kabilinya, bisa dimiliki dengan dasar mempunyai wau ihyaul mawat. Ihyaul mawat tadi ada dua syarat. Yang pertama antakunal muhyimus lima kudune wong apa Islam. Sing nomor loro antakunal adu hurrotan lam yajri alaiha milkun limus limin. Tanah tersebut tidak ada yang memiliki. Allahumma bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.